Aman Pak Murtado. Ayo Mas. Lu Sering kok. Ayo Mas. Oke, ben rapat ben. Neng ndi? Saya. Ayo wes, lah anu go mobil loro ben ka anu. Nah, Yo, sip. Apa tinggi mobil kita Watch bawa ini? out! yo. Yo. Iya, iya. Terus dong, gacet. Kokor. Tabrakan Mas. Soleh. Nenek tabrakan aku. Mana? Aku tabrakan aku. Aku tabrakan. Oke, lanjutkan. Yuk, aku bisa karo Mas Faris. Kalian yang nembak bangun. Ya. Ning buri Neng buri. bale pitik, tulek kenalaken. Wong neng buri bocahnya. Buat di, Apa ya? Iya neng buri tembak anak. buat. Cuk kok gancet piye to wong. Kanek kok. Ora enek lho Mas. Enak ya. Aku tengah-tengah ditembak buri kok. Buat. Sabar ya, saya ngisi lemot dulu ya. Iya toh. Sopo kuwi? Apa molotov apa? Tenan lho. Apa molotov? Masa? Aku motor yo, enak aku motor yo. Ada motor coy. Motor. Wong iki jepit ning kono. Wong iki jepit. Help! Iki. Watch out! Ada sisi. Nice. Mas bau lagi. Siapa yang kenok tuh? Perutnya sakit ya? Minum amprom aja ya? Aku kan juga dapat satu. Dua anak itu dia membantu saja ya? Thank you. Iya begitunya. Wah. Wong dek nganggo motor. Dek malang megung ngono e. Malang mikung malang. Malang. Iya, Malang. Kari. Malang aku ngipi di suki bapi. Langkon. Kita numpak iki loh, penuh bensinnya. Saya barusan ngisi. Kayak penuh ya. Udah aku ya penuh kayak tak isi ya full tank. Iki terbuka sekali, Cuk. Nganggo iki. Mobil yo kuwi. Udah siap kok. Udah siap ya, Mas. Enak udah siap. Belum numpak mobil itu toh. Buka Mas, daripada Terbuka, Mas. Wong kok. Ora payu. Wong Tidak apa-apa. Wongnya kari 16 ya. Wong nyantek pelan-pelan. Wongnya kari 16 sih. Kayak Jadi aku kan mau ya. liwat. Flare gun shelter. Lah wongnya tak bedel to. Wonge mendel penemburi mobil sik mandek lah. Skopku ganti ora kena. Aku wis ngepik kok. Liwat meneh celeng. Celeng. Celeng boloten. Iya. Hop. Celeng. Kayaknya ae. Iki wonge kok ora Ancok ngarep nek mobil. Watch out! Kandhane to. Ya ayo. Kalau motor kalau. Kiri kalau mandek. Watch out! Ben awake golek posisi ya, Mas. Golek posisi yang hop, mandek.
cok, sing ngehit aku, cok. Ya ngono. Anjing. Awas yang buri ya, hati-hati ya. Enak sing awas yang buri ya. Oke, Oh, ini Pak Tarno. Beras yuk. Ayo, kenok sitok wih. Jelas. Sing ndi? Sing ning ndi? Sing ning omah kah? Mah, Nang omah. Sing nganggo bagi. piye, Man? Di broken hole. Omah nih broken hole. Mas, Iso. kiri pep, Mas, kiri pep. Ora zona deh, ora zona. Awake dhewe ora zona Mas aku. Piye iki? Sopo iki sing ning kono sapa? Mas Sangon ya. Sampeyan defend ning kono ae. Aku iso backup lek sampeyan ning kono. Sama nengok kono ae. Ya. Ya, mati dhisik. Neng Ora, ora. jendela kono Watch sitok ya. out! Kono sitok. Neng pojokan kene Watch iki. out! Mas Bib tak jak rene ra gelem mau. Ning kene maksudku powena. Adewe ning kene iki. Neng Watch di. out! Kene iki to, dibokong to Mas. Malah kok balik nerono neh. Kowe ora ngomong. Alah wong kene le bengak-bengok era mau ra omong malah. Be. Nah iya. Betul. Enggak bengok kowe, Pak. Darahku kono tok. Bagimu jipun Mas. Ayo, Renio GN. Ayo Mas Bib, Mas Sangon. Iki jek wong loro aku yo. Ning kono iki wong loro. Woi Mas Wawan Zona. ora anu. Donane mlaku lho, Jan. Ayo kita. Mutar we, Iya. ayo. Tinggal ora zona. Ayo Dek. ndak diras kuwi wong loro men kuwi, ndak ditabrak kuwi ayo. Zonane loro masih. Zonane sakit Mas. Iki lho Mas. RB kiri. RB kiri rotasi. Ndi to? Burine dhewe. Watch Buri out! Mas Awan ini. Watch out! Parakno rene. Hop. Kene hop. Omah kono enak ya. Oh iki wong ning kene. Wong ning kene Watch open. out! Playon. Kowe kae RB-ne ya. Nice. Sakit dong. Aduh aku ya loro. Knock neh. Anjing kok Watch ngerti iki. out! Ya. Ngisor Mas cut wait Mang. Cut wait. Oh, dirimu cedak. Loro cah kenok lo. Knock loro aku yo ngenokne yo. Nang kene iki. Buri Mas. Watch out! Knock. Mat roto ya wi. Aku kena sing bare. It is showtime! Help! Tuh. Jelas aku. Help! Wow, Anjing, AMR cah. Ranti helm aku. Bangun. Settingane loro mang, temen. Bangun. Asapono. Go bagi bangun. Bangun. Ah, iso. Ah ini Watch aku out. enak uang ning kene bangun. Tembakan Mas. Watch out! Ojo ora sama. Wow. Hop, one way. Ayo nih one way anu. One way wait. One way. Burimu. Burimu Mas. Burimu. Burimu kiri. Mati zona rek iki. Mati zona.